Rupane wong bojo loro rumah tanggane saben dina seru. Bojo sing enom ditukokno soto, bojo sing tuwek diombeni pil koplo. Iku ngono wong lanang seloro. Nandur telono tegalan muga-muga Pak Polo nyawer jagel. Guyon-guyon Pak boten. Bismillahirrahmanirrahim. Sang merah putih panji-panji Indonesia dulur negeri tercinta, tanah pusaka nenek moyang kita yang diwariskan bangsa Indonesia. Mari kita jaga bersama-sama, sebab perjuangan dulur penuh pengorbanan kanggo mujudna kemerdekaan. Pantang menyerah menghadapi lawan, merdeka atau mati sing dadi sembuh. Mula nek wis merdeka dulur mbok aja gegeran, mundak-mundak mecah belah persatuan. Ayo padha eling cah welinge para pahlawan, persatuan dan kesatuan.
mula sing tak jaluk ojo digawe mas ayo padha menghormati dulur hak asasi manusia ayo tetep berpegang teguh kemerdekaan cak merupakan sejarah mulai diperingati kanthi sing cuma ojo lali bapak ibu ayo bareng-bareng berdoa muga-muga Indonesia selamanya tetap jaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah ditanggap karo dulur geneng hajate Agustusan. Matur nuwun dumateng Pak Lurah, dumateng Bapak Polo lan kanca-kanca panitia sedaya ugi masyarakat geneng. Tak dongakno muga-muga mari nanggap Budi Wijaya rezeki sampeyan tambah melimpah ruah. Muga-muga sampeyan seger waras, sehat, panjang umur. Muga-muga wong-wong kene kabeh nang iso tindak Mekah Madinah. Allahumma alhamdulillah. Ojo lali, Pak. Wis merdeka. Diparingi nikmat Allah. Ayo kita bersama-sama tobat kepada Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Tanggapane Bentuwina gak leren sampai bulan 11 mboten prei.
Mulai bulan 7, 8, 9, 10, 11. Ngono ku kepengin tuku kathok sithuk gak iso aku. Bacut kebacut. Menyang Jombang mampir nang Sengot Kemagen akeh wedine nek sampeyan kirim nek seneng ngomong etang kali kula kali dong tak dong ding kundat gendeng dong dino ding arek koprak tang dong ding dong tak dong di dong ding du gentak gentung perut bantu aisin lapo wis lereno aja joget asih joget iku kakimu ngene iki ya beso gendeng aku gendeng dikone beso joget ora lha lapo ndelek duit cicilan sepeda motor nunggak loro nek gundak utang muji akeh kon lapo wong-wong iku lho bendina tanggapan tur nuwun sewu bayaranmu iku paling akeh dewi ya iya lapo kok jek utang iku lho adine wong urip gale utang kok diutang iki semangate wong nyambut gawe wis aja joget wis lapo joget menengo nggo kene iki tanggapan nggo gendeng lah iya ndawari bolak-balik alhamdulillah nggo gendeng kene iki termasuk bapak kadese bapak polone lah iya bahasa Inggris sudah mengatakan ya apa Armstrong leadership maksudnya seorang pemimpin yang patut mendapat acungan jempol Pak Lurah karo Pak Polo alah padune mbok elem kon kepengin disawer gendeng aku gak tau arep-arep saweran umpama kon disawer alhamdulillah rezeki teko dhewe nek gak disawer kebacut wonge kabeh wis mulih ya gak apa-apa iya yen iki nyambut gawe itu gak harus ditunggoe Pak Lurah utawa Pak Polo soalnya meneh tugas akeh meneh ya tugase akeh penggaweane akeh jenenge pamong desa jenenge pamong desa ngramput rakyat sampeyan kae lah iya aku teko dong kene tuh dikae mangan nggo jero pawon kun mah mosok nek lho tibane sing nggo jero iku lho jeboloku kabeh sing nduk pawon iku boloku kabeh sing adang yune masih barep sing adang iya yune makmu sing barep sapa nek Mbok Yayu iku ya apa wonge Mbok Yayu marai diguyu iku karana anak Mbok Yayu sing adang Mbok Yayu ya sak sing masak pisan oh Jelalaku nang mburi kate nyumet rokok. Nggo jero mburi dhewe. Sing kora-kora iku ya jibibi. Sing kora-kora? Iya. Bebekmu? Bebekku iku. Sapa, Nek? Asriatun iku ya apa? Nek ningatan. Lha apa? Isin-isin ae. Nduk, Yusriatun iku wakas. Iki ngene termasuk borongan. Nek kora-kora ya oleh kora-kora ngumpuri bokonge sampe kopak-kopak. Alo nggo geblak lho kencenge umbah-umbahan ubah. Tibake ya melaru ngadeg ya kocor-kocor. Kora-kora saking senenge. Eling-eling main nggo desane dhewe. Ya iya sih. Kora-kora ketekor. Ame tole. Kuwi iringane ana tas kresek abang loro. Kaya apa, Nek? Kayak nglupuni iwak karene wong mangan kok dadi. Nek kon ku digerobak temen kok, Nek. Gak ngono. Yuh, Yusri. Tiridang, temen tiridang. Aku kucingku ya akeh. Nggo kene bolak-balik ku ya kontak kandhane. Aku manggo jero. Kudu ngoyo ae kontak kandhane. Lah apa, Nek? Lah gak kudu ngoyo ya apa ngombe. Wong kepeng ngono jare. Kerombongane ana sing tingkat lungguh arek-arek. Heeh.
Nguyuh mlebu beleng Iya, iya. gak kena apa sih awak. Apa? Dadal lampune matek. Terus? Aku yo wis kadung tak cepet ngene tak slerekno. Kok tak dekno ae sret. Garung nggone sore kono umplung. Terus? Unine kaya sepeda motor RE. Rasang tang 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 tang. Rang tang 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 tang. Banterno apa? Kata banterno ya apa? Wis ngene lho, Tut. Kon modelmu kaya wong pinter dhewe. Lah apa sih, Nek? Ceramahmu kok dimah. Enggak. Kandhane wong-wong. Aku mek ndongakno tok kok. Ndongane ya garep to kejian. Wis rata tak dongakno kabeh. Ana sing doro kari loro. Pak Lurah sak tolone, sak panitiane, Daerah kene. sak rakyate wis tak dongakno kabeh. Iya nyen, tapi kari loro sing durung. Arek loro sing guru. Kari loro sing durung kedongano. Sapa? Anggo wasonten, Lho. ambek go suru. Lah apa arek no suruh tak dongakno iku. Nggone arek nom-noman iku. Gone arek wedok-wedok. Iya. Arek wedok golek wong lanang iku. Iya. Lah nek dongaku dijabahi Gusti Allah. Hmm. Terus arek wedok iku oleh sedina oleh wong lanang 18. Terus yo apa, Dek? Ya bando we bandah urusanmu ah. Ndongakno ya ndongakno sing apik lah apa ndongakno kuno. Kok tak kandhane wis gak usah menteng kelek, gak usah pinter-pinteran. Nek perkara ngaji ngono gak menang kono mbek aku. Wis gak usah ngomongno ngaji-ngaji. Lho ya iya dasare. Wong iki tanggapan. Lah iya. Tapi nek kon methiti kaya ngono ya tak ladeni. Lah lah ya. Nek perkara ngaji ngono ae ana apane kon tuh. Apane Tet, kundet. Wong kon iku sak lawase urip lho. Masih kon dadi mantune Mudin. Lho. Wong kon iku ya gak tau sapa langgar, Lho. gak tau sapa masjid kon iku. Iku lah sak romu. Apane? Masih aku pinter ngaji. Tahu aku dudu-duduno nang wong. Ya gak tau. Kon tahu aku nek ana wong anu melok dudu-duduno. Ya gak tau. Lah iya, apa sebabe aku kok gak dudu-duduno? Lah apa sebabe kon kok gak dudu-duduno? Mergo aku gak iso ngaji. Koplak kon iku. Ya gak ngono. Wis tak nek perkara ngaji. Kan ngaji mulang glibet ae. Wong kon nuwun sewu. Ngajimu iku lho paling juz 1 wis pol. Pira? Juz 1, Jus siji apane? Anakku jerupa jladrek. juz 20, Jus 20 iku anakku TK katap. juz 30. 30 apa maneh anakku sing kelas 1 ngeplek. Lho, Tet, wong Quran iku mek 30 juz. 33 Juz, juz 10, 20, 30 gak. Terus juz piro? 33. 30. 33. Kok iso 33? Ana jus-jus sing gak diruwe wong. Contone, Jus melon, lho, jus apukat. juz nanas. Ya gak ngono. Wis ta, aku lho ngaji teko ndi-ndi. Wong paling apal-apalamu ku ya teko Iqra ngono iku. Apa? Kon iku lho ngajimu. Masih Iqra, aja dipandang Iqra. Apa? Makrote. Aja syukur nek Iqra kolokno makrote. Mergo wong nek wis kaji katam makrote gak iso pas. Gak mungkin diunggahno maca Quran. Tapi ya kebaca Tet nek wis tuwek iku lho ngaji alif-alifan iku lho. Alif-alifan kakekmu alif temen tuh. Alif temen. Sing ngene huruf hijaiyah. Iya nggo huruf hijaiyah. Alif itu alif temen alif-alifan kakekmu. Lah iya lah iku ngajine arek cilik-cilik. Lah ngajine arek cilik-cilik masih alif batas sajim kau iku ana artine goblok. Gak ono Ana. alif batak sakjim khusus huruf hijaiyah. Alat. Kono gak percaya takon tak jawab. Alif-alifan Iya. alif batak sakjim Iya. iku ono artine Ana artine. temen ada. Iya. Sik Det. Apa artine huruf alif? Alif iku Allah. Hablum minallah, hablum minannas. Hubungane menungso nang sing gawe urip goblok. Mantune Mudin. Iya iya. Alif ba Bak iku minangka wadah. Heeh. Mangkane hurufe kaya mangkok. Ana tulireng iku isine. Sing ngiseni Gusti Allah. Rumang sawu sing isine bibitmu. alif ba tak. Tak kandhane tut aja kandha-kandha wong nek aku pinter. Lho. Lah lha apa kandha wong? Lah lek mangkane aja kandha-kandha wong. Maksudnya huruf hijaiyah artinya tak. Tak kandhane aja kandha-kandha wong nek aku pinter. Sak temene wong urip ya wis ngene iki. Ket biyen Kebiyen ana sing lanang wedok, ana sing ayu, ana sing elek. ana awan ana bengi. Ana awan ana bengi, ana sing dadi polisi, ana sing maling.
alif ba ta sa jim jimpe encok rematik pegeling. alah kok blara ganjok obat-obatan. Ya gak ngono maksude. Jim gak bakal jimpe senajan sedina sewengi salat 5 waktu akeh 17 rakaat. Tambah sehat. Sing maringi sehat Gusti Allah. waduh pinter rek. Lah aku temu. Kon kok pinter kan. Lho aku mantune Muti. Alif ba ta sa jim Kak iku programe hak. benar. Janji Allah gak bakal diingkari. Allah nek kekei gak bakal nginjuk. Kon kok sampai teko kuno Lho iya. kepinteranmu sampai teko kuno. Lho mantune Muti. Alif ba ta sa jim Kok akeh sentut olehmu takon. alif ba ta sa jim Lah iya tut kok akeh olehmu takon. lah kon pinter. Pinter apa iki amang ngapal 2 minggu. Tet kundet Apa? mulane kok nek ngaji ku sing tenanan. Maklum Tet maklum. Aku gak ngelokno. Ngelokno. Kumpulamu kan wong ngono-ngono iku. Lho, apa? Kumpulamu wong ngono-ngono iku. Tukang mabuk, Hmm. tukang judi, Nah. tukang maksiat. Lho, Maklum. Mulane kon goblok gak becus ngaji kon. tut kon ngomong aja sembarangan lho ya. Nggo kendeng iki gone wong Islam lho ya. Nggo gendeng iki. Temen masih kancaku sing biasa judi, rumasamu judi terus. Lah buktine penggaweane judi. Lho, kon terus kancaku sing main, Cak Minim, Sing tukang main. tukang main. Iya. Wis budal lunga kaji, Bro. Lho, masa Net? Masalah wis budal lunga kaji. Cak Minin. Teko Mekah eling-eling dhuwit jek akeh. Gawe masjid situ gawedhe kok tak kanani. Dijeneng napa Net? Masjid Al Mukminin. Ya Kandhane. iku tok Tet. Iku tak apane? Sapa? Lah sing biasae ngopi dadu. Sing biasa dadu. Dadu. Sapa iku? Cak Toha. Toha. Iya, iku ya wis lunga kaji. Wis ngulon. Oh, wis. Mari teko kulon. Teko kulon duit jek akeh. Terus? Eling-eling duit jek akeh gak gelem kalah mbek Minin. Oh. Gawe masjid loro. Kawat gede. Dijenengno Al-Toha. Masjid At-Toha. Masjid Al-Toha. Paling ya iku tok. Apa sing biasa mendem? Sing biasa mabuk, Iya, mendem. iya. Kancaku iku wis budal. Lho wis ngulon. Wis lunga kaji, duwe akeh sugih. Mulai teko lunga kaji langsung gawe omake, gawe masjid 3 gawat gede tambah. Mau kalah pilihan. Dijenengno masjid apa? Masjid Alkohol. Masjid alkohol Tet. Acane ngono Ya kok. gak oleh masjid jenenge alkohol. Wis akeh. Iki engko nek ngomong terus, aku gak sida nyambut gawe. Lah, nang gawe. Aku saiki iki duwe tanggungan, Tet. Lho tanggungan. Duwe tanggungan tanggapan. Walah, lah kok gak ngomong. Tanggapan ludruk. Kon yo tak jak ngono lho. Iya, tapi aku kan bagian murid. Arek-arek yo tak jak. Oh iya, terus Tanggapan ludruk nang omahe Pak Taji. ngono ta. Ayo budal. Ayo. Wayahe budal saiki. Iya.
Nyambut gawe nonton hiburan nang ini pura. Loh, itu juga hiburan loh ya. Gak masalah. Yang penting ojo lali rumah tangga. Lali karo rumah tanggane, Wan. Ya, iki cari lali anak, lali bojo. Sadang Pak. Boleh. Boleh kacau. Nyocot ae. Lapo gak nyocot? Lali. Lali apa? Yang kamu katanya nagap. Lho iya ya. Sane kudune perundingan karo wong wedok. Lah wong wedok sing lanang nyambut gawe kok. Wong lanang nyambut gawe saenake dhewe. Wedok kudu katil. Nagap apa sih awakmu? Nagap apa? Seru dong. Nagap apa? Seru dong. Nagap bodrok. Iya. Wong e sakmono kae, kate kok ingoni apa? Damen. Lu. Wonge akeh. Gakno 5 kilo ku lho. Tambah maneh 20 kilo. Kacau. Nagap iku nagap DJ ngono ki senengane anak nom-noman. Walah. Dijet panganan apa? Orek. Wah, dilungkas kok dorek karo Gus Piala. Sih. Penonton iku gelok kacane dhewe lek orek iku. Lah kok iso? Gelok apa nek lampu ngene klek. Gelok kacane dhewe dia bokok. Terus balik lo, Bro. Sih, jajal jerakno. Produk aja manusianya. Remo, Terus, lakon, dagelan, terus. campur sari. Mari campur sari terus campur selai. Budayan barang lho. Iku hiburan tradisional, hiburan awake dhewe. Hiburan. Ana budayane. Budayan, Campur sarine. campur sari. Nyawer tandake. Ya iya jelas toh. Yo kaitane nyawer-nyawer suwi-suwi kok gendak dhewe. Tuh, Aku sih iya. Jo. Loh. Kacau iki kacau. Gak layak bendino lek. Dek, bojoku lek nang pasar aja lali jol 5.000-an. Oh iya. Aja lali jol 2.000-an. Dia apa? Oh, penting amal jariah. Iya jelas. Jebule ya teman nyawer tanda. Apa lek kon lore sing ngeramut tanda. Aku belane tandake Budi Wijaya ku untuk Malang. Untuk Pasuruan. Lho, gak apa-apa hiburan nak. Hidup apa? Hiburan. Kon lek lara katisen, kate boko iku sing ngramut tanda bojomu. Cintaji. Aku ki jangan nanggap ludruk turutono. Iki kan hari ulan Agustus. Apa? Hari ulan Agustus, bulan Agustus. Apa, Pak Gak? Apa? Ya hari kita mau sandal. Gak ngurus. Awakmu sing nanggap ludruk kek nanggap apa kek urusanmu. Wes, aku pokoke iki nek gak nanggap orang karo areke sing ganteng-ganteng. Horek wis delok apane? Mari sing nonton kepunjuk. Ora cacak gak ngurus. Urusan dhewe. Mbak sing gak mangan ludruke, mbak sing gak kei rokok, gak kei jajan urusanmu. Iku urusanku dhewe.
Apa kok? Wong wedok kudu anut wong lanang. Soale sing nyambut gawe wong lanang. Wong itu harus di belakangnya orang lanang. Saya balenono. Wong wedok kudu manut wong lanang. Maka jondo. Hei, Balenono. wong wedok kudu anut wong lanang. Tak ya. Wong lanang ku gak ono wong wedok masih nyambut pundak des sikil. Nek gak ono wong wedok sing ngatur duwike gak arep dadi apa-apa tadi. Alah. Gelani. Do wong wedok. Takono wong wedok samene kae. Takono. Kok gak ono wong lanang sing nglomporo. Tapi lek gak ono wong wedok sing ngolah duwike, sing ngatur duwike gak bakalan dadi apa-apa. Nggih napa mboten, Bu? Krungu gobokmu. Tapi dia menang wong lanang. Mate kon nyambut gawe nglumpukno. Oh iya nek kayak keri-kerian ya. Ini. Kon kudu adut. Wong lanang. Gak usah dadi saiki apa-apa cepakno. Apa dicepakno? Lho panganane. Oh, durung ki akeh lho. Nak. Akeh gak masalah. Monggo. Durung mari berdebat sidang MPR kok. Beras iku cukup sak kilo, gak cukup. Hei, cukup. Aja pakai saupo-upo, Jen. Wong. Durung rokoke. Rokoke dikae mbako ya ngono. Mangga. Hei, Oh, lho. Jomblangmu di. Sari manis, kurang manis, ada itu. Si sakniki ya, Mas. lah boten saniki ya napa sampeyan niku? Nggih, niki arek-arek pun teko kabeh, Mas. Lho apa teko? Nggih, Pinten arek pinten? anggotane Nggih. boten kathah, Pak. Pinten? Namung 400. Iku lodro kadang gugur gunung iki. Boten nggih sak cukup. Sampean sinten, Pak? Kula ketuane. Wah, sing kandhek. Sampean ketuane Lodruk. Nggih. Terus sampean selama niki kok kenal niki nyambek niki? Wong niki nek ludra kula tanggapan. Nggih. Niki gelem ngetutno. Kan niki kan gadah gendaan kalih tandak kula. Ngoten nggih. Nggih. Bendina Cek ampun, Pak. Toyo mentol kok. Arek niku Meneng saja kudu gedhan meneng. Aja sampeyan aja diwarak-warakno. Kacau. Meneng. Nggih, tapi karepe arek niku njaluk mobil ngoten lho. Mobil-mobilan ya. Kene. Alah, bojoku ki nurut ae wae. Dek, begitu ruwet. Dek, engko ini ya. Nggih. Ya napa, Pak? Ya sida. Nggih. Saniki nggih. Ha. Mbek nae. apa? Apa sing dicepakno kok ngene apa-apa kowe? Terus sampean njaluk lakon napa, Pak? Aku ndak meneng ya. Tak pilih lakon. Nggih. Jaluk lakon sampai kintai. Wah sampai kinten niku lak enten kelire ngoten nika, enten dekore. Niki mboten enten dekore sampai kinten. Nggih mboten pas, Pak. Kadani nak poho, katakan poho. Gawe lakon sing rumpame ngoten lho. Kok niki wong Jepang apa wong Cina? Ajae wong Jawa. Aku bojoku jaluk lakon tetek bengek.
lakon apa tetek bengek niku, Pak? Yo, tetek bengek. Sampeyan njaluk lakon sing rupane Iku lho apa ku sing sejarah. perang-perangan. Ah, Joko Sambang. Joko Sambang. Pendekar Gunung Sirsiran. Lho, kok pendekar Gunung Sirsiran? Joko Sambang niku pendekar Gunung Gangsir. Lah, ya. Pendekar Gunung Sirsiran. Pak ngapunten ya, Pak. Nek sampeyan njaluk lakon apa mawon kula saged, tapi njaluk lakon Joko Sambang, Pak. Sepuntene, Pak. Kula mboten hafal, Pak. Aduh, ketuang gapleki konku. Bukune niki keri teng Jombang, Pak. Lah iya. Kon ki biyen adek ludruk gak kok bancaki, tapi piye? Dempun, Pak. Tapi bukune niku keri teng Jombang. Soale wau dalu tanggapan teng Jombang. Masalah. Mana? Iku jeneng aku turkena. Liyane ngono lho, Pak. Lakon liyane. Wis gak. Iku ae. Nek mboten Joko Sambang, Mboten. pun ngeten mawon. Kula ladeni, kula layani, Nah. tapi sampean sutradarai, Pak. Loh. Kula lali, Pak. Gak lu ketua kok kaya butuhe bom. Bukune keri teng Jombang, Pak. Pertama, Nggih. iku lurah Abilowo. Oh, nggih. Nggih. Mari terus kono biyen ku duwe angen-angen duwe silsilah jenenge Sutina. Nggih. Lah saiki dhek dadi lurah eling. Nggih. Nah, Sutina dirabi wong dipaksa. Oh, dipaksa. Iya. Nggih, pun sampean sutradarai nggih. Aduh. Sampean sutra. Timbangane mboten sida, mboten apa-apa. Oh, anu sepatu. Kula tak mantuk mawon. Mulai kok panjere kok entek ngono kok. Dorong banyak koyo ngono. Selamat malam hadirin sekalian. Selamat berjumpa dengan Lodruk Cekindung balik Cengkela. Kowe bojoku atine lara. Pono udruk tekindung balik Cekela. Malam hari ini sing duwe gawe nyocot Jare duwe cangkem. minta lakon Joko Sambang pendekar Gunung Gangsir. Nah, Sing metu dhisik lho ayo Lurah Bilowo golek Sutina. Lurah Bilowo. Golek Sutina. Oh, mulai Sutina. Iya biyen pacare mergo antone Sutina dirabi wong dari lurah. Dadi wis mari ngono terus. Yang pertama-tama jare wonge sing metu dhisik Lurah Abilawa. Nggih. Wah! Rek sing dadi lurah metu rek. Dadi lurah metu rek. Penak. Kok aku kok petok lurah Abilowo. Loh, brio sekuali kalau kaya jengking. Kaget Bang. Tut, aku dadi apa, Tut? Lurah Abilawa. Lurah Bilowo. Aku dadi lurah iki. Seneng ya aku dadi lurah. Biasa aku dadi lurah. Aku dadi lurah, Tut. Lah iki kok teko guyan iki aku iso wedi. Sing durung kenalno. Sing wis kenal damatno. Kana siji loro pawongan. Yo iki gambare Lurah Rabilowo. Iki menendo anak condot. Lurah Abilowo, kok Lurah Rabilowo? Kliru ah. Kliru. Lurah Bilowo jare Lurah Rabilowo. Lurah Abilowo jare wong iki. Jarene dhewe. Jareku dhewe. Ora
Lurah Abilawa. Buku iku. Perjalanan golek pacare sejenis Sutina. Iya ku pacare tapi saiki kira bisa. Ngomong dhewe, Pak. Kato. Iki londro apa? Golek sinten pacare? Pacare Sutina jenenge Sutina. Lho alah, Pak. Sing dadi Sutina gak ono, Pak. Lah, Sing dadi Sutina niku areke wetenge loro, Pak. Wetenge loro kakean mangan rujak. kato. Buyar ya, Tut. Aku meneh iso sak tandur ya, Tut. Wah, pabrik. Niku lho, Pak, sing dadi Sutina niku wetenge loro, Pak. Ayo boleh golek ngono kok. Ngeten mawon, Pak. Njile bojo sampean, Pak. Njile bojo sampean didadekno Sutina. Oh, tak tunjuk bosok kok. Kula bayari 2 juta, Pak. Kula bayari 2 juta. Sik karo ndinge. Nggih. Enek. Dapur Sutina enek. Nggih. Ya, tak kandhani. Sing jenenge wedok Sutina iku wetenge loro. Awakmu ae kok oleh bayar 2 juta. Ya, Aku dah. heeh. Iya. Ambek sapa? Karo lurah Abilewe. Terus sing dadi lurah. Iku. Rangkulan kene gorong tau blas Iki ngono kancaku sekolah. Kalau mari kalau karo ngono awakmu iku nyambut gendok endi? Alah. Iku sapa sih iku? Kok marah-marah? Aku kan pacar secak. wajar ora kurang. Enggak. Kok tambah cuantik ngono ya? Jelas kok aku iki kan dimodali ambek bojoku. Aduh. Ayo. Wes, gaceng nyawa bojoku. Aja capok. Pak, 2 juta, Pak. 2 juta. Oh iya 2 juta. Tapi aja rangkul-rangkulan ya. Ketoke rangkul-rangkulan tapi gak. Iku mang semunggo. Oh, mbon nek ngono. Ketoke temen tapi etok-etok. Semunggo. Aku iki piye aku piye? Ya ngene. Loh. Kok koyo lurah pacarku biyen. Ora usah. Apa? Kowe kok ngajaran? Wah, iya. Oh ngono. Kok malah sampeyan sing Ngono ya. Aku ya lurah pacarku. Piye? Ngono ta? Aja ngene. Nang libro. Gak ngono Sutinae keroken ngene. Jane mah kok ngono. Dadi awakmu iki ya dititik karo lurah lho. Iki lak Sutina. Ngono kon ku. Lho, iki lak Sutina. Kon eling ngene. Zaman biyen kon jeprawan pacarku, saiki kon dirabi wong. Aku tetep seneng karo aku. Iso gak iso tak perkosa. Iya. Critane ngono, Wak. Wah, kok sadis ngono critane, Wak. Iki malah ya. Sutina. Jenengku Inge. Heh? Inge. Inge, Pak. Inge kok. Sutina. Lho bukan aku ndok lakon kok Sutina. Oh, aku dileh. Saiki ngono murah adilere. Oh. Sing nanggap muring-muring. Sutina. Apa Kang Lurah? Apa awakmu wis ro tekan kunang kene? Aku roh wong dikandani bojoku. Ro. Roh. Dan Itu lah kok kandani ku mang ta? Masalah kon kok main tak kandhane teko batine dhewe. Aja aku sing ngandani. Kato. Di batin. Heeh. dadi awakmu wis ro tekan kunang kene. Wis ngerti. Nek wis ngerti ndang ladenono aku Sutina. Aku jarene iki lho kokon batin tok. Heh? Tut buyar Tut. Ludro kuwi, ludro apa?
kandhani, Pak. Jare kok mbaten tok ngene. Ngene. Walah. Kang Lurah iku biyen-biyen. Saiki aku wis digawe won, gak usah kon rene. Ngono. Oh. Gak usah. Oh, dadi kaya ngono Sutina. Saiki aku kudu ngono. Sutina. Apa Kang Lurah? Eling jaman semono awakmu rendang-rendeng pacaran mung loro karo Lurah. Sapa iku jenenge? Abilawa. Pacare Sutina iku lho. Pak, pacare iki lho biyen lho Pak, Pak. Sutina. Oh iya. Sutina. Kon biyen pacaran ambek Lurah Bintoro. Mbok liwat ngarepku, atiku crekit. Awakmu iku aja lembek. Lurah Abilawa iku gagah pideksa. Yo, ayo blok. Lambe jadi kaya Mas Sutina. Kon kudu eling taun piye? Saiki kon drabimo tapi atiku sing banget karo kamu. Iso gak iso. Kon kudu melaku. ngono ah. Nggih, padha karo cocote wong iki mang. Ya. Tak tau yo. Sutina. Apa Kang Lurah? Yen kon wong loro ambek Lurah Bintoro gara lorone atiku. Loh, papan kebeneran Sutina. Tekan omah aku mrene kepengin rabi awakmu saiki. Gelem gak gelem kon kudu tak rabi Sutina. Lho lha apa timbane aku kok peksa lho. Hah. Lah rabiyen gak apa-apa, wong bojoku ya tuwek. Ora gelem, ora usah. Senadyan aku duwe bojo kon gak usah nyidak. Ayo, Rono. Rono, Ora usah. Selagi aku ndek bojo, aku mau dadi bojomu. lho, kon gak gelem dadi bojoku. Ora gelem. Iki apa Sutina? Iki apa, Cak? Loh, gowo kremes. Kremes. Keris. Keris. Kok kremes? Iki terus iki ngetokno ngene marang aku. Lha apa? Awakmu wedi. Waker iki dilebokno. Aduh, Aku mlayu. mlayu. Berarti ngetokno iki terus aku. Mlayu. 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 Sutina. Gorong. Rame dhisik. Rame ben aku kok rada bisa. Wah, aku tak melayu. Ngono. Oh, melayu nang jeneng lek semua tak parani, tak empaki. Sutina. Apa? Enro iki keris sapa? Lah iku keris apa? Iki keris setan kobra. Keris iki gak bakal mulih nek gorong demek. Apa iku jenenge daerahe wong wedok? Darah. Hah? Darah. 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 Iya, darah. Terus aku gak gelem. Gelem gak gelem. Ojo cacak aku dadi bojomu kok demek kulitku tak siset. 2 juta. Abilawa kok nangis iki lho. Sutina gak gelem lho, Wak. Gelem tak paksa, gak gelem yo tak paksa. Gelem tak paksa, gak gelem tak paksa. Ayo kon. Aku terus apa iki? Ora gelem. Lho engko lati mana aku dijojoh iki loro lho, Cak. Salah. Besok gak gelem, saiki gak gelem. Kon melayu wedi. Oh, aku mlayu. Saiki aku gak gelem, meneh gak gelem. Iya. Engko bengi gak gelem. Aku mulai. Loh, Sutina, kon tambah melayu mrono. Loh. Ibarat pepatah wong wedok Sutina. Melayu gawa jare kon tiba nyribet. Loh, lah kok nang kebon-kebon. Wow, tiba glondong tak perkosa kon Sutina. Wedine iku lho. Kalau dipiye nek ngelosa temen ayo. Iki kok ora
ditumpaki lho. Lho kaya ngene. Entok-entokan. Entok-entokan, Mas. Waduh, kacau temen. Wong iki ludrukan kok. Ludrukan. Ora kentet kok temen tapi gak temen. Engko terus dadi temenan nak kacau iki. Lah mari iki Pak metune sapa, Pak? Nah, mari iki lurane Joko Sambang. Metune Joko Sambang. Iya, golek ibu Sutina. Bang Joko Sambang. Metu wong, Bang. Sing dadi Joko Sambang rek, metu rek. Sing dadi Joko Sambang guwanten ya, Pak. Aku lapo, Pak? Kula dadi napa, Pak Tut? Dadi Joko Sambang. Joko Sambang ah. Gak ngomong. Joko Sambang mudhun teko Gunung Penanggungan, goleki make gak ono. Joko Sambang ki medun teko BC. Ketumon Joko Sambang teko BC. Gak ada mampir nang Samalaya, Pak. Lho kono iya. Waduh. Mas awakmu iki dadi Joko Sambang. Kandhanono, Pak. Goleki ibumu digawa karo lurah Abilawa. Lah kok gak terima kok tutut. Ditututi ta? Ngomong ta, Pak? Kok penak mentutut ya? Ngomong. Joko Sambang. Oh, atik Sumbar. Ah? Ya iya. Ngomong ta, Pak? Joko Sambang iki Jawa Salib. Nijarane gedhange. Iki masalah iki ngono tumbak ngono lho. Iki aja kok modal kene. Ndolek tumbak gak nemu Pak sak ketemune wis tak gawa. Aduh, kacau iki. Wis ngene. Wah. Nah. Ibu sikile nanti. Oh, tak mecang. Ngono ah. Sumbar. Yo, tak sumbar, Pak. Sumbar. Lo. Wah. Ah, ngene sumbar iku. Ah, bisa, Pak. Mbok nanti. Ngono ta? Oh, mbok nanti. Mbokmu nang Samalaya. Sampeyan kandhane sing temen, Pak. Sing temen ta, Pak? Awakmu iki goleki mbokmu. Kandhane padimu nek mbokmu ki dang diperkosa karo Lurah Bilawa. Kok tututi? Ngono ta? Iya. Ngomong ta? Mau. Waduh, nek gak brutut cangkem kula wer. Lo. Bok. Wes suwe. Wis tumpek. Aduh kacau iki. Apa sih, Pak? Wis suwe aku teko Penanggung medhot dadak ibu ndoma gak ono. Digawa karo Lurah Bilawa. Oh Bilawa. Untuk tong. Korek. Ngono ta. Wis suwe anggonku copo broto ana nang gunung. Gunung apa, Pak? Gunung Penanggungan sing lawase 40 dina, 40 bengi. Mangan saga. Mangan apa lho, Pak? Lontong. Kacau. Ayo, nanti Subari. Sing suwene 39 dina wis tak lakon. Kurang sedina sak klebatan. Lah kok aku ketok rupane mbok sapa, Pak? Mbok Nyantuk.
Mbone lho. Mak Sutina. Oh iya. Kok ketok aku karo sak klebatane Mbok Sutina karo Bapak Bin sapa? Bince. Bintara. Bintara. Ana apa iki? Durung buntes tapaku. Tapi nek lho kahanan sing wis ono, aku kudu mulih nang omahe mbokku Gunung Gangsir. Mbok, aku sing temok, aku sing terok, aku sing pecok. Apa sih, Pak? Aku sing teko. Aku sing teko, Mbok. Aku sing teko, Mbok. Ah, Budal aku, Pak. budal. Ya wis lho, Pak, aku budal. Kok buyar iki drukmu. Gak layak payune kok murah. Mlakune Joko Sambang kaya bakul ngarep. Lah iku golekmu kok. Lah mari iki Pak metu sapa? Nah, mariku metune Sutina. Sutina duber-uber. Lurah Bilawa. Heeh. Ayo Sutina diuber-uber ambek Lurah Bilawa. Dipeksa. Turun. Apa, Pak? Cak, ketapan iku aduman sego dhewe. Nak, Lah aku dijak lho, kuasar Pak. ora iki. Eh? Kuasar kok. Kacar apa? Garapane kuasar. Lho, kon diperkocar. Iya. Ya putih. Ora, Pak, ora. Etok-etokan. Ada apa? Ora, Pak, sumunggo. Iku manglumak titik. Iki sisip. Lho. Masa iki jangan ngono. Rong Kon iki juta, gak gelem. rong juta Pak. Kon gak gelem mau ayu. Aku layu maneh. Ayu ngene. Lho. Sutina. Salah. Buyaran deh. Nah, nek iki diuber-uber karo Lurah Bilawa, Joko Sambang. Joko Sambang metu. Nulungi mae. Iya. Ayo Bang, metu Bang. Tulung ono makmu Bang. Aku tadi. Loh, Sok kon to. Iya. Sok kon kok nang kene lapo? Melok ngluduk tambah suwe tambah soro, Sok. Apa lho, Pak? Lah kok omong-omongan iki lho. Kancaku. Masih kotok kowe ora usah omong-omong dapo. Kaya ngeliyo beo kaya musuh. Iki musuh ta? Iya. Kon musuh ambek aku to. Musuh, Sok. Iya. Gak oleh kon rukun ambek aku. Tambah suwe tambah ngluduk tambah angel ya, Sok. Iya. Wah, lho. Iki bojomu. Aja omong-omongan. Musuhku. Kon depoke kono, Sok. loh. Lho ngah? Lho alah kok gak ngomong. Kancaku Pak iki, Pak. Oh iya, 2 juta. Kancaku iki. Sementara bojomu dirangkul gak apa-apa pokoke 2 juta. Iya, iki kaya apa-apa. Lah iya. Kon dadi apa kon? Aku iku karo apa tuan rumahe. Aku Iya. jane asline iku bojone tuan rumah. Iya, toh. iya, iya. Terus sing dapur Sutina iku jare gak ono. Iya, terus? aku dikon dapur. Iya tak ya. Terus barang aku jarine kan dikeki dhuwit 2 juta. Heeh. Makane aku gelem ae. Loh, iya. Masalah apa? Peranane ganteng-ganteng. Iya ta? Terus aku timbangane nyawang bojoku tuwa, aku kan yo kudu. Heeh. Weh! Iki terus yo. Beneran. Bapak tuh uber-uber karo Lurah Bilawa. Ngono ta? Lah nek ngomong kowe iki terus nanti nak. Ngono ta? Ya. Lho, Nak. Kebeneran awakmu nang kene, Nak. Aku wis- apa
Apa? Kok macak banci ngono iki. Walik ta? Walik. Balik. Lho, Nak. Sekarang kecocotmu lho. Maksudnya iki ya apa iki dadi makku ngono ta? Iya iki dadi mbokmu. Kok lho mbok kualik-kualik cocotmu. Ojo omong banci. Suarane ngono ah. Ah, suarane. Suaramu sok gedhe. Aku rada. Iya, aku sing gedhe. Lho. Mbok. Ya apa mak kok wis sampean kok boleh koyo ngono. Ya, suaramu gedhe. Iya, no. Hmm. Jare nek suaraku kok gede. Ngene. Ayo. Lho, Mbok. Mbok, Apa to, Nak? aku sing teko, Mbok. Namamu teko lah mulia balik. Oh, ngono. Bisa. Ayo. Mbok. Aku sing teko, Mbok. Oleh kondes teko ya nak balik mulai. Beneran aku teko, Nak. Aku diajak karo Lora Bilawana. Aku kilo kanca. Suwe gak betagak. Ngono ta? Ngono. Iki adik sungkem iki, Pak. Adik sungkem, Pak. Jenenge suwe gak petuk mae. Petuk mae ya sungkem. Sungkem, Mak. Sungkem. Loh. Mak. Loh. Ora piye lho? Tadi mbah, Mak. Ora kok usak-usak lho. 2 juta, Pak. 2 juta. Ah, wis ora. Tapi ora nati ku ora kita antep apa. Kadek ngono ta? Kakek. Mak. Aku sing teko, Mak. Iya, Nak. Aku wis suwe lho, Mak. Gak petuk sampean. Kok sawangane sampean wis kangen? Apa sih, Pak? Iki jangan rene atiku sia. Sampean kok koyo keplayu ana sing ngobrol, Mak. Iya, aku jo berwantau. Lho. Wah, Oh, Duber lurah aku katene diperkosa jane aku timbangane duber tak tokno ae nak wong gareng gak kalo. iya jane padha enake diantuk. Sing duwe gawe kok moring-moring. Mak, Iya, Nak. dadi penet uber-uber lurah Abilawa, Mak. Iya, Nak, tulungan Mbok. Diapano peno, Mak? Aku mangkatene diperkosa. Diperkosa lurah Abilawa. Iya, Nak. Aku melok, Mak. Waduh kacau. Awakmu kok belane mbokmu, makmu. Dadi perhatimu loro geleki karo lurah Abilawa. Pasti tak belani ngono. Iya. Mak kate diperkosa, Nak. Mak, gak rugi anggonku tarak broto ana ning Gunung Penanggungan, Mak. Sing kate merkosa sampean sapa, Mak? Iki lho. Maju. Keturun lurahe, keturun. Kon wayahe tampil. Lho. Kakek niku pentas lapo kok ngantuk iku lho. Wis wayahe, Pak. Iki lho Petra Joko Sambang. Nonton lucu gak penak. Petra Joko Sambang iki lho. Wis jangan sambal. Iki engko tak apakno, Pak Dut? Ya, iki lho. Kok pateni? Oh, mateni ya. Kon tak pateni to. Pateni. Kon tak pateni. Nom-noman. Iya. Sapa kon wani-wanine ngendhek langkae Lurah Abilawa? Sapa kon? Abilawa. Iya. Nek urung kenal. Yo iki jenenge Joko. Joko sapa Pak Mang, Pak? Joko sapa? Joko Pedhot. Joko Sambang. Anake Lurah Bintara, yo anake Mak Sutini. Kate mbok apane omahku? Jenengku Sutina. Jenengku Sutina. Diganti. Kuping. Kacau iki kacau. Sing bener sapa? Sutina. Kok apik kelakuanmu? Loh. Dawa rek lho rek.
Aja dawa-dawa to, kesuwen to. Titik ae. Lho, ngono lho. Lho, Lah, rati awakmu yo anake Bintara. gak salah anggon pangucapmu ya aku Joko Sambang. Anake Lurah Bintara. Kok mapan kebeneran, Dik? To. Landep lho to aku to. Perang kok ngomong ae. Aduh, Ngono lho, sok gak dirungokno wong briefing. ya. Lho, mapan kebeneran. Ya, Mbokmu sing jenenge Sutina arep tak rabi. gak salah. Kon rabi. Yo, Lho, kon rabi. Berarti kon wis nungkak kromo nerak pagerayu kon isa. Ayo, pateni langsung. Pateni langsung. To kon mati ya to. sing mati sapa iki, Pak? Sing mati sapa? Ketut. Sing mati iki Lurah Bilawa. Aku rabi rawa. Suduken. Ngono ah. Ayo to. Aku mati, Pak. Iya. Lah gak enak belas, Rek. Ayo to kon. Mati aku, Kon siapa tak suduk to? Iya. Tampanono iki Kiai. Gelik. Tak sodoke Pak arek iki, Pak. Langsung penting. Jare mang dipateni, Pak. Lah iya. Oh nek apik kelakuanmu tampanono Kiai lereng lanangan iki. Kok so. Gamane Joko Sambang lak Kiai Blereng. So, sing nanggap muring-muring. Lah iya, tampanono iki Kiai lereng lanangan. Durung to, durung. Durung tak tuncet. Oh, kesuwen, so. Durung ta? Durung. Mapan wis ora do ombo. Ayo, Tampanono, sik siji, loro, telu. tampanono Kiai lereng lanangan kanggomu. Iya. Oh. So kurang munggah, so. Kurang munggah Didi. Oh. Enak to? Enak to? Mbok banget ya kon. Jangan pakai cek udah gelecak kon iki, mati. Kon mati ya to? Kato. Kon wis sini-sini ludurke wak kentut. Langsung mati. Mati ya kon. Kok ngomong langsung mati. Kok Langsung mati aku. gak delok tek kon niku. Mati kon, mati yo. Ora ditunjuk kok mati. Tunjuk. Tunjuk. Aduh, mati. Wes adok sondek. Aduh. Pak aku nandi iki matine. Matine nandi. Aduh. Wah, nandi, Pak. Nandi. Mati lu kono ngletak. Kon mati ya to? Mati ya kono to kon to. Mati yo ngletakno. Semute wae. Bapak yang ngursen mop. Gak apa-apa wong oleh bayaran nih. Mati dah. Iya. Lama mati. Nah, Pak. Lu mati sira. Pak. Nek Lurah Bilawa wis mati. Londo teko. Londo gak trimo. Gak terima lu berapa pateni. Londone metu. Ayo. Londone apik ya, Pak. Tapi apa? Londone ta Kayak bolos. Lho. Ta? Lho. Lah apa di? Lho kon ta? Iya. Lho. Kan saiki wis gak balon aku nisan. Wong balon matamu. Aku dijak kentut. Lah apa kon nang kene? Durukan. Lho, kok gak ngomong ta ngerti aku ngomong bareng kon. Aku kangen. Lah iso. Kok iso? Aku kangen. Aku masalah. Kok iki dadi londo? Heh? Dadi londo gak kenal karo Joko Sambang. Kok kurang ajar kon niku.
Kon sapa kon nek ngon aku dadi londo? Aku nang kene iki ketuae Kentut Al-Ghazali. Wah, salah. Iki sutradara. Aku sing di omah. Campur sutradara, ketuae goblok. Tapi 2 juta, 2 juta. Oh iya. Awakmu iki nggolek anak buahmu, Lurah Bilowo. Dipateni karo Sambang. Lah awake mosok karo Joko Sambang. Kok bedil? Sing dipedhil sapa? Ya Joko Sambang. Oh, aku sing go pedhil, Pak. Iki yo. Iki pedhil ku ndi? Pedhil ku ndi? Oh, arek iki kram iki. Iki lho lah bedilmu. Yo. Oh. Ya bedilmu iki. Jokono. Lawer. Ya wis. Ta. Bedilmu jupuken. Berarti bedil ki tak Joko. Iya. Kon kok tarung ambek aku ngono lho Pak Ndut ya. Kon iku gak trimo Lurah Bilowo iki anggotamu. Heeh. Dipateni Joko Sambang. Ngono lho ta. Bedilen Joko Sambang. Ngono. Goblok. Iya. Kon nek kurang ajar. Ya. Bisa. Tak bedil kok. Cuwo tak gomu iki. Bedil iki lak dibedil iki lho. Kok Joko Sambang. Awak. Kok Joko Sambang. Ora Bilowo ora bawa. Kok pateni? Iya, begini. Kok tembak? Cuwo. Ora tegas. Oh. Sudut gelo. Mati. Mate. Ngono lho ta. Iya. Balik nono mana Pak? Gak jelas aku Pak. Cok muring-muringan ta, Pak? Nah, gak perlu cok muring-muringan. Aku nyutradarai kok ngamuk ae. Iya. Ngamukan. Aku gak suka. Kon ku dadi sutradara ngamuk. Gak suka aku. Ora suka ya wis. Tut guyare tut. Aku dilobong lemuk aku. Kok dhisik ta? Kurang saiki. Ngene lho. Hei, Joko Sambang. Kamu berani membunuh itu Bilowo orang kaya. Gak jelas tunggu wae. Ulang ngono aku, Pak. Kamu siapa? Kamu siapa? Kamu Joko Sambang. Joko. Ya, Joko Sambang. Joko Sambang. Joko Sambang kamu. Iya. Kamu Joko Sambang. Kamu Joko Sambang. Kamu membunuh anak buah saya, Kan ngomong dhewe kok. Kok menghalang-halangi Belanda. Oh, Kan Joko Somping. Sambang ta? Joko Sambang. Joko Sambang. Kamu sudah membunuh antek-antek saya. Kamu tak bedil. Bedilen aku, bedilen ta. Kamu pengkhianat. Gupermen. Kamu tak bedil. Iya. Tak telak. Ting. Bedil kok. Bokonge godhok nomor rontok ngene. Iya. Tung. Tak. Tung. Der. Tung. Tak. Tung. Der. Tung. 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 Perang kok. Perang dan bedil dawa. Dene gak cerdas. Kon disungguh iki dalem bekakasmu. Kon tak bedil kon. Ayo, bedilen. Kon tak bedil gak cerdas aku mbok suntuk bekakasku. Iya. Ayo. Ayo. Ya. Tis. Tak. Tuk. Oke. Aku tak boleh. Ayo, kan bedil. Ya. Londone keneri. Iya. Dor. Gak makan. Iya. Dor. Gak loro goblok. Iya, dor. Aduh, loro. Kasih dibedel anumu, awakmu gak apa-apa. Iki nasu dhuwur. Tak sodok kon tak. Ayo. Ayo. Ya, dor. Tak sodok. Dor. Tak sodok. Dor. Tak sodok. Dor. Kok tak lek tak sodok. Oh. Ayo. Tak sodok. Ya, des. Alhamdulillah tepak ndoke. Rada uglik-ugliken.
Hei, iki aja kok kepit. Wis kon mati. Aku mati. Mati. Loh, aku mati. Mati kon ta? Mati ta? Mati. Mati. Heeh. Aku kumpul kapan mati nih? Kumpul kebo. Ambung sih aku mati kalau gawe. Berarti aku mati. Mati kon ta? Ayo mati. Mati. Loh, londo wis mati. Berarti iki sing duwe gawe kudu disodho pisan ya. Tutur. Beras. Atek, Pak. Penak gak bayar. Terus lurah bila wong mati, londo mati, terus ya apa? Terus buyar. Wis mari. Lah mati ki apa iki? Apa dibuat nang kali kono? Berarti wis mari ya, Pak. Wis timbangane gotong, Pak. Golekno bensin diobong ngono ae lho, Pak. Wah, ayo kene, ayo nang desa kono. Nang ndi? Nang ndi, Pak? Geneng. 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 Heeh. Ana apa, Pak? Ayo lo bro, Wijaya. Ayo ditinggal. Ya ampun, aku dilihat, aku diperkosa wong kene. Aku mulih. Makane, Dik. Dik. Penggawean ndok mburi mang wis mari ta. Ya sampun makanya aku rene. Sing jarene bapak buru mang mari kabeh. Masa-masa iku mang. Wah, pinter. Pinter yang Sri Hati aja pinter. Cocok nek dadi iki cocok. Kok adil to, Mas? Seprana-seprene kok sampeyan iki nganggep aku goradik. Ngene lho, Sri Gati. Aku ambek awakmu iki lak wis suwe nang ngene padepokan kene ta. Nggih. Lah iya, makane awakmu iki wis tak anggap adikku dhewe. Ya mosok gak enek rasa tresno ta ya apa ngono? Sik. Kok langsung nang rasa tresno? Aku babar pisan gak tahu iku duwe rasa tresno. Nek awakmu pancene tak anggap adik dhewe, dulur tunggal. Bareng mosok sampeyan iki gur anggap aku adik, gak enek rasa. Ya percaya apa ngono, Mas? Baper. Lah sampean. Nggih jujur aku nggih duwe rasa tresno nang sampean. Wah kok ngono, Dik. Awakmu ambek aku wis tak anggap dulur dhewe. Wis tak anggap adikku dhewe. Tapi aku seneng sampean.